Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bini sepuh, para sepuh ingkang satu sinabekten. Panjenenganipun Bapak Haji Fajar Muslim pinangka sulih sarira saking Bapak Warjito Ahli Madya Pendidikan ing pidalem wonten Dusun Gablok RT Setunggal RW 3 Teter Simo Boyolali ingkang kinurmatan para tamu kakung semono putri ingkang bagya mulya. Kanthi ngunjukaken raos syukur ing ngasani Gusti Allah Subhanahu wa taala, Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun peparing rahmat lan hidayahipun dumateng kita sedaya. Keparenga kula pinangka talange atur saking Bapak Joko Priyanto sekalan Ibu Lestari tumanggap atur pangandikaning pasrah Bapak Warjito Ahli Madya Pendidikan lumantar Bapak Haji Fajar Muslim. Ingkang sepindah minangkani punapa ingkang dados aturipun Bapak Joko Priyanto sekalian Ibu Lestari ngaturaken pambagya sugeng ing rawuh dumateng panjenengan sak pengombyong. Kaping kalihipun menggah salam taklim saking Bapak Warjito Ahli Madya Pendidikan lumantar panjenengan kula tampi kanthi atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun panjenengan hamasrahaken calon temanten kakung kang sesilih Bagus Apri Setiawan Sarjana Pendidikan putra jalunipun Bapak Warjito Ahli Madya Pendidikan supados kadhaupaken kalian Roro Maya Pujiastuti Sarjana Keperawatan NES putri Bapak Joko Priyanto sekalian Ibu Lestari. Sampun karantam ing titi wedal punika temanten kekalih badhe kadhaupaken miturut adat budaya Jawi ingkang sampun lumampah wonten ing kampung Bayan mriki. Salajengipun panjenengan sowan ugi ngasta jejangkeping tiyang apolokrami ingkang amaneka warna reninipun sedaya wau dipuntujukaken dumateng Bapak Joko Priyanto sekalian Ibu Lestari. Kula tampi mangke badhe kula aturaken kalian Bapak Joko sekeluarga. Nderek dedonga mugi sedaya wau saestu ndados praket hubungan pasederekanipun kalih keluarga ingkang badhe naung bebesanan. Salajengipun panjenengan sak pengombyong kasuwun pinarak lenggah wonten papan panggenan ingkang sampun kasumadaaken kanthi mardika mardikaning manah sinambi midhangetaken hiburan campur sari ngantos paripurnaning adicarya pahargyan punika. Panyuwunipun Bapak Joko Priyanto sekalian Ibu Lestari supados panjenengan sedaya kersa paring donga pangestu dumateng temanten kekalih ingkang badhe gebyur lelumban wonten ing bebrayan ageng tansah manggi bagya mulya dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mbok bilih samangke sasampunipun adicara pahargyan menika paripurna panjenengan Bapak Haji Fajar Muslim sak pengombyong badhe pamit kundur Bapak Joko Priyanto sekalian Ibu Lestari hanaming saged nderek dedonga mugi kondur panjenengan saking kampung Bayan mriki dumugi Dusun Gablok Teter Simo Boyolali suwang-suwang tansah pikantuk pangayomi Gusti ingkang Maha Kuwaos. Mbok bilih cekap semanten anggen kula matur kathah klenta-klentunipun atur kula
anggen kula nampi, anggen kula nglenggahaken panjenengan sami kirang trep, kirang prayogi kawula nuwun agunging samudra pangasami. Bila taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.